tamu kagung talasan putri. Sumangga. He wong donya ngelingan nontonmu ngaji mong sawiji minangka sangune mati sangu bodho sangu donya ora guna yen nang kono ditakoni amalira limang wektu salat iku kang utama Quran hadis yang didati amalira dawuh kiai mubalek ahli agama kabeh iku margane munggah swarga dawa insya Allah dosa nira diapura dikir wayah wengi insya Allah Gusti Allah ngijabahi ora gampang kudu eling lawan waspada suke miskin kinaris sing kuwasa monggo sami ingkang sabar lan narima kangen layah cakepane mbok ripto dhewe Mas Gareng ya kudu tak atik gathuk golek pangan ya ngene iki ya meletik tenan iki wektu dipasrahne campur sari iyo. Kembar mayang sekar mayang kembar mayang yo ngelah-ngelah wangsamu sapa sing arep mbok aturke Sukarjo Makmur ya Muryani kene wae ngomong sik kono kene tak kene iki kalem kok iki. Oh kalem, kalem pit lempit. Kaya gong ya dituthuk rung muni. Kuwi, heeh. Jan pi dalem ngrungokke tausiah. Nggih. Oh kabeh pitutur-pitutur supaya nek awet bisa kaya Pak Supono ngasih perkawinan 50 tahun kabeh wis diaturke. Nggih. Sing tak eleng-eleng siji mau apa mas? Apa kak? Ya mon rambut ki nek wis putih iya kuwi bakale wis wayahe mulih nah, mulih kancaku ki raine sing putih heeh kuwi po yo kira-kira yo wayahe mulih lha mbok yo ditangleti ngono lho mas lha iki klambine putih apa yo raine mas wong sing dikandhane rikma rambut. Lah iya, lha jenenge kok kok nyangkut rai nyangkut klambi. Wong yen wis ditiwancine iki wis ora iso sulaya, ora iso diwakili, ya nak. Lah nggih. Awake dhewe sing penting urip bebrat sing harmonis ya. Ngono. Kowe aja kalah karo wong tuwek kae. Ora, Mas. Lah piye to? Ya nak wis umur-umuran semono kayak iki penyakit iki mesti lali. Enek-enek wae ya. Wong dhek iki gawe geger anak-anake. Lah piye? Goro-goro sore-sore nguyuh. Nguyuh. Kokolah kuwi ya. Pengok-pengok. Le, iki aku kok kamar mandi kok sikilku ora iso diubake apa aku arep setruk. Anake do nyedak jebule katoke rung diunjukke. Wong tuwek kuwi mau lho, Mas, kok. Mbok yen ngarani kanca sik penak ngono lho. Oh,
padha wong senine ngelokne tuwek, aku ya takoni tuwek ten nganggo basa seni sing penak. Lah pripun? Pakde garenge golongan seniman anggur lah penak. Oh, no. Anggur. Iya, iya. Cap orang tua wong. Ya, kowe uran-uran karo bojomu, aku tak karo bojoku. Bojone wong kuwi ngawur wae jenengan kok ya. Bojo nyambut gawe. Bojo nyambut. Tenan seneng iki no. Upamane bojoku tenan sing seneng Muryani no. Kok iso? Piye? Iso no. Kok sakit? Lah aku wis tuwek. Heeh. Warisanku lak akeh. Selendro. Duh wong manis papucane ngati swanten jenengan mas, mas, yeah. Mas Gareng nah, aku yo pengen disayang kaya Mbak Devi nah. Gareng apa bereng? Gareng kowe muni apa ndang? Bereng bereng aja mbok baleni ne lha piye omahe kulon kuna kebon kaya ngene wong nandang asmara apa mung awakku dhewe aja kalah karo cah tuwek kae. Lah piye, Mas? Wong tuwek kok cah e. Wonge nganggo basa sing penak ngono. Wong kok ngene kok cah. Ora kaya ora apa-apa kowe nadyan ten duwe bojo tuwa, sing penting gemati, timbang enom kae gane mendem. Mendem. Sing ngajari yo kono kok. Mendem ra yo mung ngancani cah tuwek iku. Lah iya to kok. Do dewa jawatakung lasana. Mereng awak mami nome langkai cek aduh awak dhewe wis nata urip alhamdulillah wis njikuk perumahan ya nak perumahan sahur sepuh lah kok perumahan sahur sepuh nyauri tekan tuwek ngomongin kredit jangka panjang ngono. Mas Joko. Iya. Ma, aku pilih hijau, sing enom ae. Oke, hijau kono. Ya, yen arep urip. Penak sing tuwa ya kok ya. Aku kuwi mung casing enom. Kowe ngerti ngomah. Lah wis ora apa-apa wis. Etuk iki ya ora apa-apa wis. Oh, mbok kletik-kletik ya lumayan iki kok. Alah lah. Rondo. Omong Mas. Piye? Rondo. Dadi pomo. Iki wae malah prawan. Pomo pit montor ngono ki mati pajak. Eh, mati pajak cah iki. Lah iki. Wis dipajekne apa urung ketoke? Ketok wis enene kane kokne wae kok. Umpama nonah kodho tanpa prahu sasat sarah ing jolotri pun kakang nandang brantong yen liwat aku keli thank you.
Ya. Are nyalami sakjane Pak Tarmo, Pak Karno. Ngasto nang pemerintahan daerah. Weh. Kanca, kancamu kuwi apa? Kantip Bilda aku. Kowe kantip Bilda. Kepala titipan mobil dan sepeda. Walah, lah, lah, mong ra parkir. Parkiran oleh aku. Gleleng. Panjenengan ngastoni pemerintahan. Pemkot. Majiret. Nah, mur. Cetetan. Yeah. Sebotol sewu. Kowe ora iklan ya, Mas. Apa? Nyuwun. Nyuwun. Wong jalukan. Kang Gareng. Apa? Bengi iki kagih arake langsung live streaming. Live streaming. Saka Dewa Lawu. Oh, iki di streaming. Anak Lawu. Anak Lawu, gue. Oh. Dadi di streaming iki. Oh, di live streaming. Oh iya. Wah, iki bojoku bisa nonton jari gak bisa roh TV gak roh TV yo wis tak perisane wis lamat-lamat oh lamat-lamat katarak Pak Mas nek umumnya rabun ayam rabun wedhus nanti maji reji aku iya iki cek siji bayar goroyokan iki ae